Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirda Allah Ta'ala Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil qutub syamil maqam al-ghawthil azam Sultan al-Awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi wa ila hadratil mursyidina murabbi rahimah Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim khususan al-Qutb Syam dan Malik bin Ilyas bin Yahya wa ila hadratil masyayikhina ustadzina wa alimina wa walidina khususan Syekh Darul Tauhid Al-Hasaniyah wa ila hadratil Syekh Biadil Kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand ausulihim afrahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrarih wa a'adha alaina min barakatihi fit dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Abdul Qasim qala haddatsana Faris qala haddatsana Muhammad qala haddatsana Asram ibn Hawshab an Abi Sinan an Ad-Dhahhak ibn Muzahim fi tafsir hadhihi al-ayat dalam tafsirnya iklah ayat rupanya ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Qala dawuh sinten Dhahhak ibn Muzahim ing dawuh innar rajula stune wong lanang iku layasilu nyertin nyambung sapa rajul rahimahu ing sanake rajul mangkot bakilan temen isih kari min umuri sangga umure rajul awa salah satu ayamin telu pira-pira dina fazi tu bangka nambahi sinten Allah fi umuri indam umur rajul salasina ing 30 apane sanatan taune wa inna rajulan sunna iku layak tau nyerti mekat sapa rajul rahimah wa ing sanae rajul waqad baqiyalan temen isih kari min umri sangga umur rajul awa salah suna 30 apane sanatan tahune wa yahuddu mongko nyuda hu ing umur mau sedene Allah billah ila salah tadi ayamin maring telu pira-pira dina iki cek bahas tentang silaturahim. Al-Faqih dawuh riwayat saking Dhahhak ibn Muzahim dawuh Dhahhak bin Muzahim iki ana ing tafsir ayat yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah iku nglebur apa kang den kersakake lan netepake apa kang den kersakake. Jadi panjenengane Ustaz Dhahhak iku dawuh ning tafsir ayat iku ngene dawuh. Wong lanang iku ana ing wong lanang iku ana kang nempung sanake kang nalika iku umure kari 30 dina. Nuri Allah Ta'ala nambahi umure 30 tahun. Lan wong lanang iku ana kang megot sanake kang nalika iku umure isih ana 30 tahun. Nuli den sudut dening Allah Ta'ala hingga dadi namung 3 dina. Iki termasuk salah satu keutamaan silaturahim. Sama iku adalah dampak negatifnya megat silaturahim. Iki dawuh Dhahhak nafsiri ayat yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Jadi beliau dawuh bahwa ketika ana seseorang dekne gelem silaturahim karo kerabate, gelem memperbaiki hubungan kekerabatan, hubungan antar sesama, antar sakitare iku apa dan mari diperbaiki, maka Allah Ta'ala akan memanjangkan umur wong iku. Misal saumpama
pas dekne silaturahim iku umure karek 3 dina misal. Maka eh, berkah barokah silaturahim. Wong iku umure iso dadi 30 tahun. Jadi kersane Gusti Allah. Jadi 3 dina, umure karek 3 dina. Barokah silaturahim, barokah memperbaiki hubungan kekerabatan. Maka 3 dina iki iso diperpanjang Gusti Allah dadi 30 tahun. Iki barokah silaturahim. Sebalike kok enek wong dekne ngerusak hubungan silaturahim. Apik-apik apik-apik hubungan karo sekitar malah dirusak. Jadi intinya karo sekitarnya gak ora rukun. Ora enek ambu-ambu damai ini. Jadi yo intinya wis berantakan lah hubungan karo sekitar karo kerabat. Maka saumpama umure wong iku karek 30 tahun, maka mergo dekne nglakoni elek, mergo dekne ngrusak hubungan silaturahim, 30 tahun iki iso dikurangi Gusti Allah. Jadi karek 3 dina. Jadi ya bolak-balik iki adalah satu kabar gembira kanggo awak dhewe. Di samping iku adalah kabar utawa ilmu sing ngekei peringatan ning awak dhewe. Bahwa silaturahmi iku adalah salah satu amal sing memang duwe dampak besar, duwe dampak positif sing gede. Balesane gede kanggo wong sing nglakoni. Tur megat silaturahim iku yang duwe dampak negatif sing gede, duwe konsekuensi sing wajib ditanggung kanggo wong sing megat silaturahim. Iki penake nek awak dhewe gelem memperbaiki hubungan silaturahim kaya iki. Sampai iku awak dhewe ya kudu ngerti konsekuensine nek ngerusak hubungan silaturahim kaya apa. Jadi mulane Gusti Allah Kanjeng Nabi ning hadis sadurunge dawuh bahwa ana 3 amal sing iso mlebokno wong ning surga, iso ngadohno wong saka neraka. Yang nomor 3 apa? Wingi silaturahim, memperbaiki hubungan silaturahim. Kenapa kok sampai gede ini? Mereka ya memang ini adalah amal yang wajib diamalkan oleh orang Islam. Hubungan silaturahim. Isa umpama kok enek wong ndekne. Enek wong kok pengen umure dawa. Pengen sehat walafiat, umure panjang, bisa bermanfaat karo wong. Maka harusnya ndekne gelem memperbaiki silaturahim. Tur aja nggumun nek enek wong kok senengane ngerusak hubungan silaturahim. Umure ndek. Aja nggumun ya mergo iki wis balik wis takdir Gusti Allah, wis kuasane Gusti Allah. Wong sing ngerusak hubungan silaturahim iki jelas umure ndek. Makane 30 tahun asline. Misal umure 60 tahun ya. Dekne duwe umur 60 tahun. Saiki umure 30 tahun. Kan isih 30 ta? Nah, nek dene ngerusak hubungan silaturahim, maka sisa 30 tahun iki dadi 3 dina atas izine Allah. Sebalike kok enek wong memperbaiki hubungan silaturahim meskipun umure wis swidak lah, umure swidak, 3 dina kas dekne kapundhut. Tapi mergo sering memperbaiki hubungan silaturahim, iso ae atas izine Allah 3 dina iki iso perpanjang dadi 30. Jadi sing asline swidak iso dadi 90. Iki ya baik-baik. Dibolak-balik awak dhewe sebagai orang Islam ya kudu yakin karo iki. Wa Thauban an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yaruddul qadar illa du'a wa la yazidu fil umri illa al birru wa anna rajula
la yuhramur rizqa bidzanbi yusibuhu wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.